kirire runanggono runanggono gawe gelar sira wang-wang Suramrata Jayamrata lha wong anake Kakang Semar kok dadi Cimentaka dikandhani apik-apik malah wani padha seketap perasa tangan iki. Tak tunggu gedhukmu. Petruk maneh tak wedenono. Wah, pancen Ndara Adipati Kerna iki pancen tak pikir-pikir ya sembodo karo piyayi. Piyayi nak lagak ora kena kepethit basa mongko iki nyiwara iki plek. Sekarang wong duwe watak dhewe-dhewe. Nek Ndara Mandura nak sewoten. Piyayi kakung ning wuk-wukan ngono lho. Iki jenenge wis ana kedadean dadi perkara iki. Nek Sinuwun Ngawangga Nata Mandura mara tangan karaku tak uja ben idep-idep pijet. Iku angger Kurawa sing ngruyuk aku aja takon dosa. Kanggo bal-balan tenan. Ora durnane mau mingsut nendi kok ora ngetok-ngetok. Angger ketok aja takon dosa ora urung kuwi sing gawe perkara durna kuwi. Ana pun ditak engkok-engkok irung. Kowe bisa tangi Petruk? Oh nggih, wonten dewa paring kawelasan. Maju pindho kakon rampung nyawu ngriki kula uja kadhayan sampeyan. Banian teping tangan pisan pindho tumama rambah-rambah ora digawe rasa. Bareng gelem nyandak bangkean dubata bitake. Nganti buyer pendelengaku. Duh, arep mlaku gelayaran. Iki nek bunga sing ra demek drane tas inum-inuman. Ndroyong napa? Mumet Petruk. Lho, pripun? Mumet. Bodreksi. Wong tuwa kok dibodreksi. Andel mboten ngono iki soalé nek kon miloro karo bendara niku cok aras-arasane maneman tangane ndak manung glathak ngoten lho. Ewa semono yen penyen badhe merwasa kali kula monggo. Kula uja. Siramu tak jotos tanpa temama tak tibae tanganku kok ora krasa lara. Ora benjut, ora krasa lara. Wah, lah niki pun kulina ae. Sok kula nggih nyunggeni umpak niku dadi pun rada ngapal. Ampun tau dipaku mon bengkong paku. Ampun malih ketiban tangan. Pun ngrika kundur ngrika.
Kene kakek gambar-gambarke wis nuwati malah. Nasibe agek dadi wong ora kalak kok ngene. Lah ngopo? Ngopo-ngopo. Sampeyan iku sing iso ngrusu-ngrusu ya ora. Petro, Nun, aja sembrono. Aku muring tenan iki. Yen ora kena kringgake becik apa kelakon aku nika digaman. Kangge ngriku angger kula ora marai aja nyekel napa-napa kena-kena mawon. Aja takon desa kowe ora wedi musuh karo aku senjata kunta tugas bumi. Lah wong pusaka kuwi adate iki bisa ngrampungi gawe angger dilepaske bali kudu bisa nggawa nyawa. Aku tak lepaske Petro kanggo tak lepaske bali isin banget kalian. Mongko pinjlung pusaka ngawonggone senjata kunta. Lah iki Petro ora mongkok atine, gemedhe. Napa aneh? Kowe duwe daya apa, Pusakaku senjata kunta ki angger tak lepaske mungsuh mesti tekane pati. Bali mesti bisa nggawa nyawa. Lah kok angger tak culke takon mateni kowe kok ora tekan malah bali angger tak lepaske bali. Anak mokon nginep ya nginep ora. Engko ora bali sing ngegong sapa? Ana pusaka kok ngegong. Apa nggih? Petro ora urus. Senjata kunta bali niku nek ora bali sing arep ngegong sapa? Wah, sampean pancen dinyek tenan karo Petro. Eman-eman temen. Angger dipati kerna kok dadi mung di kalahke karo ponokawan kaya ngene. Iya nggih. Kula rada mangkel kok sekolah ditir langsung yamu.
riyin nggih. Anggenipun ngasta pusaka kok pucuke paring kemburi. Aduh. Kedrawasan malah. Petruk badhe kula pejahi mau pusaka Kanjeng Kyai Kaladeta. Piyambakipun mlajar. Mboten nginten wangsul majeng malih beto bapang. Kaladeta semer bapangipun Petruk nyeneng ngejak wangsul. Nek karo bapange Petruk wedi nek wetengku nginceng wae. Yeng. Sampun kula trima ngawon kemawon tundhonipun badhe kuwirangan. Bekal Petruk saged mundur monggo, mboten monggo. Bab semua bisa dawuh ya syukur, ora ya karmu. Ajeng wangsul. Monggo. Ora karo-karuan. Angger dipati kuran we bocane pira. Nyekel gegaman Petruk kroyone kok maju.